Surya. Alah, apa dadat? Hai. SR. Apa, Bu? Surya Weta. Hai. Dengaran gitaran, Mas. Lagi pengen nak. Weh, udah ngumpul lagi. Yo, nyanyi-nyanyi yo. Terus nung, aku sing nyanyi, kowe sing gitar ya, Mas? Lah aku apike kowe dadi penari latar. Yo. Wedan, arep nyanyi barang kudu bagus. Ahai. Biasa cinta satu sapinta, jangan terlalu mengekang rasa, karena kalau sasu bilang saat akan berpindah karena sesayang, saat akan mendua, cukup jaga hati biar tambah cinta, karena kalau sasu bilang saat akan berpindah karena sesayang. Oh, oh, oh. Ini semata hati jadi coba bikin kembali. Janji tunggu saya reka alasan tak kabari. Kasih kau begitu curiga berubah, kini kau berbeda. Kaca kuat atas lemah cinta, satu sikap paksa itu masalahnya. Biarkan cinta tumbuh sebisanya, cinta dan resah itu pelengkapnya. Jangan hanya datang dan tinggalkan lara. Aku tetap cinta walau tak bersuara. Biasa ku cinta, coba kau pahami, ku sudah bilang sayang, sayang, jaga hati ini. Tak mendua ku berhenti mencari, cukup kau dalam mimpi ini dan nanti. Biasa cinta satu sapinta, jangan terlalu mengekang rasa, karena kalau sasu bilang saat akan berpindah karena sayang. Jangan kau berulang saat akan berdua, cukup jaga hati biar tambah cinta, karena kalau sasu bilang saat akan berpindah karena sayang. Oh, oh, oh. RF Raden Vandra. Biasa secinta satu sapinta, jangan terlalu mengekang rasa, karena kalau sasu bila saat akan berpindah karena sesayang. Wah, itu lagi ahem. Yus ya, tak beli sih. Suasana ning kene romantis, tapi misteri. Siap, yo angkat sih. Surya, Dalam Mas Jolodot. oh, manis sih. Mobil van kesayanganku kirim gue Vandre. Wah. Hihi. Ihaho. Apa? Halo, Ndra, boyfriendku kirim gonmu toh. Kerita. Tenang wae, aman. Ayo wes. Oh, jebul telepon karo ihi to. Apa perlu tak terkene omahmu? Rasa. Sisa tak dolan gonanmu wae, itu ora.
dengan senang hati. Sisan sinau bareng. Ning kampung Riwili, suasanane penak. Wow, kena no wong kene nggo ayem kok. Ya wis naknu. Sampai ketemu besok ya. Siap, see you tomorrow. Wong ayu tresnaku kinarya tombo. Ihir. Yen puisiku wis dadi, dipijeke sapa ya? Halo, Dek. Mangsamu, awak dhewe iki sangkatan ya? Aku kan cewek. Ah, ya ora. Yo. Galak mentok bos. Kowe lagi ngopo ya? Lagi berdiam diri, menikmati sepinya malam. Ada yang bisa saya bantu? Iki kan buku malang tahun. Terus? Tanggal 22 Desember. Terus? Aku meh ngadoi buku karo gaweke puisi. Tolong dijekno ya. Terus? Terus. Buku iki lagi parkir toh. Ibu, tulusnya kasih sayangmu telah membingkai hatiku. Pelukanmu telah meredam amarahku. Jika ku ingat nasihatmu, tak terasa air mata ini berderai membasahi pipiku. Kau selalu menjagaku dengan sepenuh hatimu, Ibu. Meskipun kau lembut, tetapi kegigihanmu membuktikan bahwa engkau adalah pahlawanku selamanya. Iya ya. Surya. Woi. Bantere. Lah kowe iki meneng wae kok. Turu to? Ora ya. Kurang piye? Ora ana kurange. Sempurna. Loh. Mbak Rita tampil meneh to. Ya ide. Lah, Mas Surya nih di Mas Surya. Lagi mandi. Oh, alah. Hai. Terus penake sih, Mbak. Loh, meneng ndi? Utak jalan-jalan ngrasake suasana kampung Riwil sih. Lah emang apa ta? Rasa sing berbunga-bunga kaya ngene iki tekan gone wong-wong apa ora ngono lho. Hai. Is. Iya, Pak. Tuku mie goreng siji, ndoke siji. Oh, nggih, sekejap nggih. Tuan iki, Pak. Ya, Kok dengaran langsung daharmi to, Pak? yo lagi pengen kok, Is. Sing penting ki isih pengen mangan barang sing lumrah. Lah maem barang sing mboten lumrah niku maem napa, Pak? Ayo contone mangan beling, ngono kuwi ra lumrah. Nek mangan beling nggih kaya jaran dor kok, Pak. Wes ya, Is. Oh, nggih, Pak. Mas Fadra teng dalem kok, Bu. Oh iya, tak rono.
Wah, pas niku pun. Pas apa? Kontol, mang Niko mawon. Tidak jenengan baru berbunga-bunga. Hai. Lah guys, mampu durung ta? Wes lah. Oh, wis. Lah Gus mampu lho. Nek durung mampu sik. Alah, gampang. Gus mapet lho. Umpama semaput tenan. Mesti semaputku ora gara-gara durung mamuk. Lah terus? Anu. Wis, yuk sinau bareng wae. Drah, Bu RT. Kenake, Bu? Kanca kula. kayak aku masak senenganmu kae lho. Le, anu le, njaluk tulung le. Apa mas? Kowe moro ngene Bu Siti ya. Apa? Kono selimut. Selimut. Menane apa? Alah, butuhke anggere moro to. Moro ngene Bu Siti niku selimut wis kena. Selimutnya siapa toh? Ya nggonku to. Anak Siti Tana. Anu, pernah niku abang kembang-kembang, lah kembangnya campur pink. Fotonya anak apa mas? Ora enek. Orang ngali mas. Cikun dewe. Oh, malah ngerti ora kongkon, kok lupus ya. Aku ra seneng. Lah ngopo to ndak tak koyo ngono? Vandra kuwi ra kena, cedak karo bocah wedok. Lah kowe larang-larang Franda iki ngopo? Dipasrahi tanggung jawab kuwi haput lho, Pak. Tanggung jawab apa? Loh, sampean ki piye to? Mamine Vandra Suwargi ki wis masrahke Vandra ning aku lho kon ngopeni. Loh, lah kan wis mbok lakoni to. Ngopeni ki ora mung ngekeki pangan tok, Pak. Didik karo nglungguhke kuwi ya kelebu ngopeni. Pokoknya aku ora seneng nek Vandra ki cedak karo bocah wedok. Pandra ki wis kelas 3 SMP. Tur dhek wis ora bocah cilik meneh. Sing kudu mbok sadari yo. Kowe iki dudu sapa-sapane Pandra. Ning tresnaku karo Vandra kuwi wis kaya tresnane ibu karo anak. Wong duwe tanggung jawab niku apet sanggane le, Pak. Nggih, Bu. Kula ngopeni Vandra niku boten sekedar bantu Vandra. Ning mergo welinge mamine Vandra Suwargi niku sing gawe kula niku ngrasa duwe rasa tanggung jawab sing gedhe, Pak. Nggih, Bu. Suwargi mamine Pandra nalika semanten. Titip kalih jenengan iku mergo Pandra niku nyet paling cedhak kalih jenengan. Mulane niku kula niku duwe rasa ra seneng nek Pandra niku cedhak kalih wong wedok. Mergo nek Pandra niku lak tesih bocah to, Pak. Rapopo iki? Tiba-tiba rasik. Rai. Aku iso ngrasake ya. Pandra niku pun gede lho, Bu. Pun kelas 3 SMP. Kula mboten maido nek jenengan niku
jane iki yo urung lila umpama Pandra niku cedhak karo wong wedok. Kula yo yakin nek mamine Pandra niku tasih enten, mesti yo ora lila lan nglarang Pandra. Mula niku, Pak. Ning nek dilarang bocah saumuran Pandra niku atine sih riwil. Dadine malah medeni. Kok ndak malah nglakoni hal-hal sing negatif. Nah, rene jenengan iku minangka suliye ibune Pandra cukup ngandani mawon supaya hubungane karo wong wedok niku aja nganti kebangetan. Tur nek nganti jenengan larang, bocah niku dadi beda lho, Bu. Mesti saya adoh kali jenengan. Iso-iso malah ora iso-saya cedhak kaya biasane mergo rasa canggung. Kok saged? Nah, ngapunten nggih. Jenengan kudu eling. Jenengan niku mung suliye ibune Pandra. Besok acaramu apa, Ndra? Mboten nenten acara napa-napa, Bu. Ya wis. Sok dolan yo. Nggih. Peta dijak.